Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ya iki aku ning gone tanda nyemprot. Tenaga nyemprot. Aduh. Iki koyo ini aku nggawe video apa wis jenenge pas ngekekno rezekine Cak kok yo nyapa aku mbahas gajine Cak barang guys. Iku ku marai dadi bermasalah. Marai dadi cangkem alias enggak lebih tepat iki iku engko malah ngesakno bocah aku. Dadi ya sepurane ya mungkin iki engko apa jenenge gajine Ica dihapus. Dadi Ica engko pokok pendapatan Ica saka ndi? Pendapatan Ica saka konten. Pendapatan Ica saka video. Dadi nek gak nggawe video ora entuk bayaran wis berkata ngono iki, guys. Karena jujur apa jenenge gara-gara aku apa jenenge kei apa jenenge Ceromono ngerti cahe ngono kuwi malah ngesakno. Malah Ceromono endinge iki kuwi engko bocahe ora menikmati karena alah kayak apa? Oga Ceromono karena nganu guys. Karena malah dijagakno ngono kuwi lho guys maksude. Dadi akhirnya dinggo jagan Ceromono wong Ceromono oh iya Ica bayarane nganu duwe gaji pokok ning gone Mase duwe nganu. Intine ngono kuwi guys. Dadi iki untuk apa jenenge untuk apa jenenge ngono kuwi dadi apa Ica gak tak gaji pokok guys. Dadi Ica gajine kondi kanggone video. Wong yo omahku yo omah cilik nek gelem apa bocahe gelem ngresiki ya monggo, gak gelem ngresiki ya wis tak resiki dhewe wis intine ngono. Nek bocahe gelem ngresiki ya ben sesuai kesadarane bocahe umume wong wedok mara ning gone Mase nek jenenge barang reget kan mesti ya diresiki wis ngono Ceromono. Apa piye ya? Piye guys Ceromono? Lah malah nganu guys. Ceromono aku malah intine aku ki ngesakno bocahe intine. Dadi malah ketika kesepil ndek ingi ngono kuwi malah nganu. Malah Rame maksudnya rame celuluk intine rame kluruk intine ngono. Lah engko aku malah ngesakne bocahe ngono. Dadi bocahe ora bocah sing kudune Ceromono duit kuwi ditabung, duit sing kudune dienggo bocahe dhewe malah dadine bocah wingko paling gak endingnya gak menikmati karena Ica wi karaktere nek masalah apa wi enek wong nembung enek wong apa intine ngono wi gak adoh saka nek nembung temu gak adoh saka wong ngene iki. Aku kan tipikal wong sing gak tegelan guys, cangemku bosok to. Tapi aku wong ra tegelan, tapi dari gak tegelan kuwi endinge malah dimanfaatne wong akeh. Ngono akhirnya tinggal jak-jakan wong wis sing wis tak alami lah karena kan aku kan wis mengalami proses yang panjang aku Ceromono dalam arti wis apa wis tegel aku nek saiki lah iki aku kudu kengko Ica teko kudu tak kandhani tak omongi apa kudu piye carane tegel ngono dadi iki gak masuk lah guys dadi apa jenenge Ica ben Ceromono ngene guys. Gajian Ica dadi sing tak omong dengi dihapus jret ya. Diralat iki. Pembahasan masalah gaji Ica untuk gaji pokok konggonanku tak hapus diralat ya. Diralat dihapus karena tak lain suatu hal intine lha engko Ica kuwi ning nggonmu bayarane piye Mas? Ya wis sing ngerti ya. Bayarane mergo nggih konten. Bayarane mergo nggih konten ning belakang layar ngono guys. Pira ta pira wis pokok sing roh ya ben Ica dhewe karo awake dhewe ngono. Karena nek diomongno kuwi endinge ngesakno Icane guys. Wis kuwi intine. Intine demi kebaikane si Ica mangka Barbie ya dan kedepane dadi ben apa jenenge cah kuwi ya apa semangat nggawe konten, semangat nggawe video. Coba intine apa jenenge ngene iki aku bener apa salah coba engko sampean koreksi. Coba sampean komen-komen karena akhirnya terus ben wong ngerti to wah nganu saiki nganu kowe saiki duwe gaji nok ngene penak ngene. Dadi akeh sing apa
beberapa anak sing ngechat, beberapa anak sing ndodok langsung dan lain sebagainya. Jadi untuk kebaikane kita bersama ya toh, ya kebaikane Ica ya kebaikanku dalam arti. Dadi Ica wi mergawe ning nggonanku ya wis kaya nek nganu kae lho guys, kaya apa jenenge kayak gampang Mas Dimas ngerjakne apa jenenge kaya tim-time ngono kuwi lho wis ngono. Dadi Ica bayaran saka apa ya bayaran saka video wis ngono ae. Dadi nek videone rame entuk penghasilan ya Ica bayaran, nek videone katakanlah sepirangane wis ora entuk bayaran wis berkata ngono kuwi. Nek videone kene bayarane ya bocah ora entuk bayaran ngono guys. Tromno. Mbah kuwi ning guri piye-piye sing roh ya pokok awake dhewe karo Ica ngono guys. Mbah kuwi engko wonge bayarane pira ta pira pokok sing roh Ica pribadi karo awake dhewe ngono. Dadi ben soalnya wah Pokoknya masalah jero wis ngerti dunia jobo lah. Ya. Pokoknya kok intine nek masalah gaji kan awake dhewe tetep kesepakatan awake dhewe karo Ica di belakang layar maksudnya. Ngono Tapi sing Ica. diingin intine sing diomong kowe konggonanku 1500 gak dihapus guys wi. Kuwi dihapus. Dadi kowe sing nonton video iki sing wong-wong sing do apa jenenge jagakno Tromono sing do ngecat Ica tapi piye masalah kowe wis duwe bayar ngene-ngene sepurane Ica saiki wis gak duwe bayar. Bayarane kuwi saka video. Dadi kowe aja njagakno Ica nek Ica kuwi apa jenenge aja nyileh Ica ya aja. Soale ngene lho rek, Ica kuwi wong iki ya lagi mulih ngono to. Bocah lagi mulih kuwi lagi ape ceker-ceker, lagi ape noto uripe dadi tulung ora usah didodoki dhisik, ora usah dikluruki dhisik ben cah kuwi iki noto pikirane sik. Ya Allah urip lagi ning desa pirang dina. Ben Tromono kuwi iki bocah kuwi pikirane iki ben urip sik ngono lho maksudku ben wis urip. Maksudnya ben untuk ke depan iki luwih apik ngono ya. Nek iso ya wis Aja diruweti, maksudnya duit iki aja diruweti, aja diganggoni ngono lho maksude. Dadine apa kanggo sing ngecat atau apa secara langsung supaya pokoknya aja sik ya saranku. Dadi kowe sing ngerti mungkin dhewe kok video wah Ica iki penak iki saiki bayarane 1,5 juta entuk gaji pokok ngene Mas 1,5 juta. Ijek engko ditambah kok konten kuwi saiki hangus tak hapus lan gak sida tak ralat klarifikasi Ica gak entuk gaji pokok konggonku ya. Dadi glangkok bayarane Ica kon dikon gawe video. Ica gawe konten, nek Ica ra gawe konten ya Ica ra entuk bayar. Engko masalah bocah engko gaene tak Tromono kowe moro ning nggonku dan lain sebagainya ya wis dalam bentuk pekerjaan kerja wong terakhir gawe video kan terakhir anggap ae kantore ning omahku lah. Dadi dhek kan kudu moro ning omahku. Kan ngono, guys. Ning omah dhewe kudu moro Dong Sambi wae. Engko kan ning Dong Sambi kan tak gawe gak bendina to, guys. Engko ya nek jatahe dhek cukup ning Tlaga Tuwung tok. Dadi gak setiap hari kuwi ning gone Kedung Sambi, guys. Dadi engko tak gawe ngono ae. Soale apa ya iku mau, guys, ngesakno bocahe malah. Dadi engko ibarat kata pendapatane cah piye-piye urusan ke awake dhewe karo Ica ning belakang layar. Dadi sing apa jenenge berharap menerka-nerka Ica gajian sakmono gak kuwi saiki tak kesah urung bayaran wis nganu wis dan intine mumet malah dan intine contoh kaya wis ditembung-tembung pisan dan intine ngene lho guys gak tripod dan intine kaya contoh sumpama kaya dengi entuk rezeki lawi pokoknya mulai saat ini pokoknya yus digawe dhewe disimpen engko nek Ica butuh duit lagi engko kita kasih. Ica tak kayak harta gawane duit sak perlune guys. Soalnya kan yo mesti kan jujur ya. Duit Ica sing ndi kuwi wis zong. Zonge kuwi gak zong dinggo jajan, zonge gak dinggo apa wi jenenge zonge gak dinggo apa wi bocah dhewe. Intine zonge kuwi wis enak lah kok. Intine gak dinggo bocah dhewe. Ngono dadi contoh yo koyo apa jenenge gaji bareng pokoknya antara kita karo Ica nek Sing Ica lah contoh umpama Icane gak srek kan mesti kan Ica kan ngono dal apa guys ngomong ngono kuwi pokoke padha kesepakatane di belakang layar lah. Kesepakatane wong Ica ya wis ngerti duwe njobo wis ngerti gaji njobo kan ngono kuwi lah. Wong kono ya wis ngrasakne cuma gaji ndeke jaga esta contoh dhek bayaran 1,6 juta. 1,6 juta mangan golek dhewe. Ya. Lah iki padha karo entek dienggo urip tok. Ya, Ning Kalimantan larang. Cuman untuk saat ini tos sing demingan diralat dihapus
kita memulai dari Ica dapat gaji ketika bikin konten dan bayaran. Ngono ae, guys. Seperti itu. Lah gajine Ica piro Mas Yowi sing roh ya intine awake dhewe karo Ica. Dadi nek dhek gawe video ya celana ya ora entuk bayaran ngono guys. Intine awake dhewe gak engkei gaji pokok. Dadi nek dhek gelem resik-resik ning omahe dhewe ya engko ya kita kasih bonus ya resik-resik ning gone dhewe wi. Dadi nek ndek iki kan awake dhewe ngomonge entuk gaji pokok engko terus entuk duit bonus kok nggone video. Lah saiki gaji pokoke Ica kuwi adalah saka konten. Ngono dadi karek iki Ica nggawe konten iki apa jenenge nggawe konten rame apa ora terus maksudnya enek duite apa ora ibarat kata ngono. Dadi Ica semangat nggawe video apa ora ibarat kata ngono. Dadi intine gaji pokok Ica adalah dari video. Dadi nek Ica gak nggawe video ya gak entuk bayaran ngono. Lah engko nek wong Ica kuwi apa jenenge wangi resik-resik ning omah lha engko bonusnya adalah resik-resik ning omah kuwi mau ceromono guys. Dadi gak gaji pokok ya guys ya. Pokoknya masalah resik-resik. Nek pokoknya masalah resik-resik antara cara wis intine koyo keluarga dhewe. Nah, hitungan keluarga lah, hati nurani ceromono. Kuwi kembali ke ceromono atine awake dhewe leh gak bonusi karek awake dhewe pribadi ngono. Dadi gajine pokok Ica adalah dari hasil konten pure dari YouTube guys. Betul. Dari YouTube ben bocah mikir berkreasi ning gone YouTube karena ketika diomongne gaji pokoke wis dari kita wis ketok ngomong-ngomong gaji sakmono sapa sak utama terus kuwi malah dadi bocahe beban dalam arti ki beban ora dhek semenikmati malah dadi intine sing enek hal sing gak iso diceritakno kuwi malah ruwet malah intine dijagakno wong malah sake malah dadi ben ceromono sing jaga-jagane sing anu kuwi ya ben do melek ben do nonton nek bocah kuwi entuk pangane ogak konggone apa wijine konggone gaji pokok konggonku entuk pangane saka HP. Lah dadi sing gaji Ica sapa ya pemirsa sing gaji Ica kuwi. Sing gaji Ica ya penonton kuwi sing bayar Ica. Penonton saka kontene dhewe hasil kerjane dhewe ngeplok gawe konten ning gone dhewe wis ngono ae wis bar. Engko ngono ae ben. Soalnya apa malah ngesake kok diomongne ngono malah duwite kok malah ya dadi luweh nek menurutku luweh nganu ning ngene dadi ben sing delok-delok lagi sing apa jenenge sing delok dalam arti wong sing jagakno sing delok video lah iki ben mikir ben roh ngono. Nah itu tibae pecah iki ogak ora sida digaji pokok masih kan ngono. Ngono. Dadi ketok gajiane ya saka video deh, saka konten. Lah konten kan bayaran ben sasi nek pas iso bayaran, nek ra iso bayaran. Lah kan ngono. Apa nek Mas ki enek nek semono ora sampai ora sampai nganu ya gak iso cair bayarane kan ngono. Minimal ya. Dan aku yakin selama Ica kuwi wonge apa wis semangat konten, aku yakin Ica iso bayaran karena family online iki podo support Ica kabeh. Akeh sing support Ica tenan. Sing support Ica itu banyak. Betul. Ngono. Dadi engko ketika Ica entuk rezeki entuk apa ya ditabung, guys. Engko ditabung. Sampeyan sing gawe saran kon buka rekening oke, engko suatu saat kita bukane. Dan iku engko apa jenenge BDE ben iku ceromono nyekeli dhuwit ya cekel ben dhuwit sing dienggo mlaku dhek cukup dienggo mlaku karena yo iku mau dhek nek cekelan dhuwit iku terus yes iku lah guys dadi ndek iki sing apa wis jenenge digawa kae wis bablas iki seksine enek maksudnya uga maksudnya iki enek maksudnya uga dhek iki ngapusi bablase dienggo hura dhek uga wong iki bukan aku mbelo Ica gak ya wong luwih bijak ya saiki ya dalam nganu dhuwit ya cuman ya iku mau atine guys ketika diduk-duk ngono kuwi dhek bingung akhirnya terus grendel ngono kuwi ketika didodok intine wis enak sing utang wis blak-blak kotang tanpa ngono kuwi intine makane sakane Ica terus nek wong siji ngono guys jek mending-mending wong siji ceromono sing nyileh ki wong siji no jek oke lah lho akeh pisan urus ning WA intine adewe ngesakno Ica wis titik intine ngono dadi soalnya sing nyileh kuwi ceromono ki wis ancang-ancang bahkan urung bayarane wis enek sing ndodok saka HP. Oh iya kowe kan saiki duwe bayar to kok kono ngene-ngene apa jenenge apa jenenge iki apa jenenge sok apa jenenge nyileh ngono. Mergo peh wis enek gaji pokok konggone awake dhewe.
Ngono. Dadi wis dibunderi wong kuwi duwe gaji pokok 1,5 juta ki cak intine wis dibunderi wong. Wis dituju Wis pokoke. dituju wis Lah, iki pokok iki engko sumber tujuan duit. iki. Untuk muka wetenge mekokok ben ra ketok, wetenge juwembluk budi ketok untuk muka ngene lho. Lah. Kuwi ngono, guys. Intine adalah klarifikasi dino iki kuwi. Betul. Dadi apa wis jenenge ben untuk kedepane kuwi. Aku sebenarnya Intinya kita untuk masa depan Ica. Ah, ngono. Wis. Dadi tolong lah ya kanggo siapapun itu bocah kuwi intine ngesake lagi mulai lagi arep nata urip tolong gak usah di eker-ekeri ben bocah kuwi apa pikirane kuwi mekar ben bocah kuwi ya ben kaya umume kok kancane lho ben setara karo kancane ben setara dalam arti iki ben padha kaya umume kancane contoh dhek grumbulane karo Pia karo Putri ben dhek iki yo iso duwe sandangan apik ben dhek yo iso duwe masa depan. Lah nek Putri Pia kasarane duwe masa depan mosok dhek gak duwe masa depan kan nek sromono dhek gak duwe masa depan kan ngesake. Ngono lho maksud iki ngesake dadi aja dadi srenteli aja dadi apa jenenge ruweti pokok mbuh kuwi sing ning jero HP mbuh wis ning njaba HP ya to aku ya gak iso nyebutne dalam arti pokoke ben bocah kuwi mlaku jalan dhewe dalam arti pokok duit-duit gak usah ditembungi dan kowe ya wis ora usah apa karena bocah kuwi gak duwe gaji pokok. Betul. Song tak bener pendapatannya saka pure gajine cai saka konten. Saka konten video. Lali Mantan TV. Resik-resik nang omahku kuwi tambahane. Ngono bonus kuwi karek wong-wong ngene iki cara ngono. Karek awake dhewe. Ngono. Lah gajine Ica nang konten pira ngono ya karek konten iki bayaran pira lak ya ngono. Ica gajine pira ta pira ya sing roh ya napa jeneng Ica ning belakang layar karo awake dhewe. Ngono. Betul. Dadi gak di apa jeneng gak dituduhne. Intine kok dia mbuh bayaran pira wis mbuh karek konten engko piye ngono ae ke depane guys. Wis ngono. Intine dhewe iki sake apa jenenge nek gaji ya deko dari video. Contoh kaya dhewe dhewe contoh kaya nukono klambi kan dhewe gak perhitungan guys ngono. Makane guys aku nukono klambi cap wis sampean apa jenenge sing tenang ae. Wis aku nukono klambi cap nek dhek 600.000 wis nek ka lho. Aku ndek suruh bayar paket tanah masamu. Wong iki gak enak guys, tenan. Kalau klambi-klambi wis teko ndek sore, apa jenenge enek katok, enek apa celana sing cinthek enek celana biasa terus mukena ya tak tukone kae lho. Wis teko barange urung-urung. Jadi Pica mulai bisa salat nah, soalnya mukenane keri ning kono. Apa wis jenenge kuwi? Mas Anem. Pokoknya support selalu Lali Mantan TV dengan bintang utamanya Ica. Cuman memang aku paling gak suweneng dhisik adalah ketika wong kuwi lagi arep mlaku, wong lagi arep jalan diakar-akar aku paling benci paling. Pemane hitungane Ica kan cilik to, Mas iki timbang sing dodok lho. Kuwi lho maksudku hitungane kan ya bocah lagi ape ceker-ceker ngono lho maksudku. Tulunge aja dibebani dhuwit. Oh dolan Jawa ngono kuwi lho maksudku. Aku sebenarnya lebih mangkel iki ning kono kuwi karena kuwi iki ya ampun ngono lho maksudku. Ben basik ngono lho maksudku. Jabang baik makane walah di apa jadi gaji pokok dadi cocot malah dadi nganu malah dadi ora entuk bayar pokok wis titik guys. Dadi wis ben ceromono ben terus iki ben ceromono ben calah ya engko dhek apa wis jenenge engko iki pemahaman ben dhek lah ya mikir oh iya berarti ngene ben dhek lah iso dadi luwih tegel. Betul. Oh ya aku ki nek gak ngontan nek aku gak apa jenenge mergawe nek aku gak manut nek aku gak tegel kaya sing diomong Masku kok endinge aku ngene kan aku gak duwe gaji pokok gajiku ya sangka aku untuk pendapatanku ya karena aku kudu mergawe ning ngene Masku gawe konten saka YouTube ngono ae. Resek-resek adalah bonus ngono kuwi. Dadi gaji ingin Ica demung pokoke gaji pokok sing 500 iki hangus ta. Enteng kowe mikirmu pikir bicara ngene konten apik viral apa jenenge sing delok rame lha mesti bayaran ngono. Intine video gajimu pure konggone konten konggone YouTube ngono. Karena ngesakne jujur iki untuk kebaikane wong guys ngesake nah apa ben sing yo iku sing dodoki sing jagane ben kuwi wis oke guys iki wis 20 menit arepe wis engko karo wong enak kok maksudnya engko pas wong teko wong ya apa ngono kan iki aku jeneng Tegalan
Ya dhewe jeneng nggoni. Tapi jujur ya kuwi aku Iya. gregetan maksudnya iki lagi mlaku ngono paling jumber aku. Enak gebrakane iki cuma. Bayane ping 100 iki. Bayane ping 100 ben. Astagfirullahaladzim, sorry guys. Sorry kleru. Kleru tapak malah. Malah tak fak malah. Apa? Malah tak fak ngene malah. Mesti piye? Guys tuh. Sorry guys, ya guys. Yes, Ning sano Ica intine ada. intinya ada iki untuk kebaikan Ica wis ngono guys iki rada mblibet ya karena sebenarnya iki campur-campur rada ora penak sebenarnya ngomong ini iki sebenarnya gak penak ngono lho tapi ya piye meneh harus dan itu harus ngono dadi ben apa jenenge gajine intine kok YouTube Jadi bukan adewe iki cerewet sing criwis sing ngene iki gak guys, cuma adewe iki pengen sing terbaik nggo Ica dan Icane ya tumbuh iso berkembang lebih baik lagi dengan pemikiran yang waras yang sehat ngono kuwi. Dadi kaya contoh ngutangne adewe kan pengalaman ngutangne 2,5 juta, ngutang 2,5 juta sampai 5 juta kuwi. Terus mari ngono adewe ending akhire iki sing ngutange iki malah kaya nagih njaluk-njaluk ngono ki lho. Lah makane adewe sing wis pengalaman adewe memberi pengetahuan dan wawasan karo Icai bahwa nek ngutang iki apa jenenge ora usah diutangi nek iso ngkeni kei 50 apa pira ngono nek wis duwe dhuwit lumayan. Dikeki sak. Apa intine awake paling benci iki diutang, guys. Aku paling gething adalah diutangi, ditembung utang kuwi paling benci, paling mewangkel, paling gak seneng intine karena endinge kuwi ruwet intine. Mending ya iku mau kei sak ikhlase wis daripada ngutangi karena endinge kok ngono kan. Gape duwe karo sapa ae. Makanya ini pokoknya intinya dia pengen yang terbaik untuk Ica. Kok wis ditembungi didodoki. Terus aku ya bersyukur bocah iki gelem terbuka, gelem cerita iki bersyukur. Dadi didudohne karo ngene iki Mas, ngene iki. Dek dudohne ngono lho. Alhamdulillah. Memang sakal kan ya dia omong ya. Ngomong kudu pokoke Ica nek arep apa-apa cerita. Karena jujur Ica nek gak ditekoki gak gelem cerita, guys. Masa lalune kuwi gak gelem menceritakan nek kita gak tanya bener-bener wedhes kuwi bener-bener disidem dewi. Gak gelem. Gak diceritakno. Mau nyeritakne. Mau diceritakno. Percaya. Ngono ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki teruntuk kowe-kowe sing apa jenenge wis nodong dalam panjenengan sing wis maksude sing dalam jagane gajiane Ica ke depan sing 1,5 juta kuwi karena kan wis zong ge enek wong sing do jagane Ica gajian apa kuwi bulan depan kuwi wonge bayaran gaji pokok 1.500 kuwi zong. Ya, dadi kowe gak usah berharap gak usah jagakno karena gak enek duit kowe gak enek. Ya, karena bayarane dhewe gawe video. Maksud dikira iki Ica nyetak duit ya. Lah iya, dikira kan meres susu metu duite ngene apa piye. Lah iki susu ki tak peres metu duit tak puwers terus ki. Oh, jor 100. Tak puwers iki gak apa-apa wis. Anggere metu 100, oh sak persen 100 tak puwers terus gak apa-apa wis. Mbok kasih kopek gak apa-apa wis, penting tuh duite. Nah, iya kuwi. Gak apa-apa. Wis, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.